sampean saking kono. Aku dari sini. Manten putri, sampean manten putri. Oh, nggih. Kowe manten kakus. Kakung. Manten jumbleng. Manten kakung. Kula MC mboten. MC harus. Kula tang MC nggih Mas Mandal. Iya. Tang MC ya nduk ya. Nggih. Mas Akbar. Ya, MC monggo. Wah, yane mangsa kala dumawaing kodrat. Pripun Mas Akbar sae nggih? Sae Mbak nggih. Sae. Piye Mas Mandal sae? Ya. Nalika semana ana sifat jalutan api wanita ingkang gebyor alaming madya ngancik alaming dewasa mestuti ilo-ilo jaring para kina. Pripun Mas Akbar? Apik. Mbak pripun? Sae. Piye Mas Mandal? Ya. Nesu to care kuwi. Bolak-balik takon. Lumaksana lon-lonan temanten sarimbit arsana tepi tata upacara daup. Mangga kepareng lon-lonan tumuju wonten ing sasana. Temanten putri ingkang ayu kados widodari, temanten kakung kenging kencing manis. Wis mari, Mas. Sing gagah ngene lho kok. Sing gagah. Kok ngene iki lho. Oh, mantene wedok kinyis. Manten wedok kinyis-kinyis. Ngene kok jarene Sampeyan sing bagus ngono lho Mas, sing gagah. Sing gagah. Gagah. Bengi iki kowe iki saingan karo Lin Mas Gianto ngono lho. Mesem sithik. Mesem. Nah, Mesem iki madhe beradal karo mesem. Lah, untune lho tak dikene. Lah. Mesem. Yo, bojoku koyo ngene iki piye? Lon-lonan denira lumaksana temanten sarimbit arsana tepi tata. Pripun Mas, pripun sae nggih? Sae. Ya. Tata upacara daup. Ha netepi adat widhi-widane ingkang sampun kepareng temanten kekalih ingkang sami picekipun. Aduh. Temu kok bablas iki lho. Wong temu kok salipan simpangan iki lho. Piye? Ayo gapyuk rinangkul ki lempit-kempit to, ya to Mas. Leres. Mana lho saka kono. Wah, goblok ora umum. Nuwun sewu. Damel sawatan nggih. Sawatan. Tradisi Mengke kudu komplit dijangkepi. tradisi sawatan. Tradisi. Mengke nek saged pasne matane nggih. Mata. Lah niku mboten beto? Ora sah. Beto. Pasne matane ya, Nduk ya. Nggih. Para banter ae Nduk ra apa-apa. Banter. Nggih. Lon-lonan denira lumaksana temanten. Pripun Mas? Sae nggih. Sae. Sarimbit arsana tepi upacara daud tempuk ing catur nitra handayana daya pangaribawa sakala kumplawe astane hambalang gantal kabalakan tendang. Sabar. Kowe iso mantene tawur lho. Lah jare mripate wau. Manten wedok mata nih. Lah, Ngambekmu ki lho. Kowe ki tak swampuk basa kowe kok iso. Lah wong manten iki balang kena mataku. Iki balangan gantal Mas, bandem nganggo suruh. nah sesuai aba-aba MC. Ora nganggo suruh. Suruh gak enek. Ganti gedang. Mbok digani boto. Oh, njaluk boto. Aja. Wong dilulu kok Lon-lonan pripun Mas sae nggih? Apik gregele apik. Mbok. Oh. Temune kapan iki? Kok ra temu-temu. Temanten kawe singal repepeh. Nek aku deh. Sae nggih. Saya kayak dalang kene. Lon-lonan denira lumaksana sang pujangganing daup. Iya. Kepareng hangucap mantram sakti kidung rahayu. Wah iki. Gonggo trigonggo durga mendak kala sirna. Assalamualaikum salam tebok bosok liak-liok kalih asem. Ilang saking Sukerto ilang saking Bilai salam. Tolak balak. Wes ilang balake. Wes tolak balak Mas. Mantene adus. Lon-lonan denira lumaksana sak ngandhap. Pripun Mas? Sae. Tarup agung temanten yuni diberkah pangestu sumungkem wonten. Wale. Tak glito ndasmu kowe engko. Wale. Berkah pangestu sumungkem temanten. Sing kuwale sungkeme iki lho. Sing sungkem ki manten wedok.
Aku ya wedi kualat. Lah kok iso? Wong biyen sing nyunatno kene kok. Oh. Bekti aku. Ya ora apa-apa. Manten kakung sumungkem wonten ngersanipun temanten putri, sanalika temanten putri hangidak punang antiga ngideki ndokipun temanten kakung kapitan sanalika. Aduh, cuk. Alah. Lah kok terus deteng. Lah iya. Piye? Nyapa rasane piye? Kon delokne lho sinden. Sik ora iki. Piye? Teko Pak Lurah ka lho, pripun Pak? Pak Lurah. Tulung sampe delokne Pak Lurah. Ngapa to, Dol? Tak kon delok Pak Lurah iki. Heeh. Cek apa ora? Lah suarane piye to? Muni mak tus ngono. Coba jajal. Pak Lurah sing ndi kok iso? Kan sing durang kalau Pak Lurah. Pak Lurah. Ah, karo siji. Kare siji. Iya. Yo kon ngideki Pak Lurah pisan to ben. Lho. Ya ora kena dinggo iki kok. Kene. Balik. Minggah madyaning Sitinggil Binaturata Sang Narendra Muda Arisa juga. Kawis tinggal gandul. Nah iya. Amit-amit jabang bayi. Ngempet loro iki lho. Lumaksana gegandengan asta datan ginggang sarikma pinara sastra. Minggah madyaning Sitinggil Binaturata temanten putri. Sik wale, aku sing gandeng. Oh, lah krana laku. Manten putri badhe ngeteraken manten kakung wonten ing UGD. Manten anyar kowe. Lah manten anyar penyakitan ngono kok iso. Pak Lurah, Nyapa? enten kamar kosong. Arep apa? Lho wong bar manten anyar ya langsung iya. Gegandengan asta temanten Sarimbit Pinunggel gamelan Lokananta. Hop. Sah dadi manten. Mosok Mah aku. Mah, Kenapa, Cak? masa Gundul, bojoku Cak? kaya ngono. Wis ngerti karo apane? Iki nih, sirahe. Lho, ora ngerti. Ora ngerti kasiate. Napa? kowe ora ngerti khasiate ndas gundul to? Apa? Tak dudohe bengi iki. Apa? Khasiate ndas gundul kuwi nek ngisor ora ngatasi, nganggo sing dhuwur. Mbok kapane, Ndol? Ya diusep-usepne. Sampluk basak kowe kok iso. Tetembangan, ayo nembang. Panjenengan apa Mas Mondol sing gandrung? Ayo, Mas Mandal. Oke. gandrung. Iya. Bojo. Arase apa slendro pelak? Apa Mas? Mumpung pelok. Wedeh ngomong pelak iya. Ora slendro ae to, apik slendro kok. Slendro ae lho. Slendro. Slendro lho duwe campur sari Bagong, apik slendro. Tingkah slendro, Mas. Weh, hebat tenan. Diagem to blangkone iki. Blangkone dicupane larang-larange dienggo. Sing besis ora. Engko rasane piye omong aku ya, Mas? Manten anyar mesti rasane mau wae. Blangkone kuwi lho. Nah, ngono. Apik kuwi. Sakne mboten klodo, ngeten lak kaya Buntadewa. Kyai Werkudara. Nah, Ndang. Iya. Sinebut ngono kae ya kena. Sembarang wis, ayo. Sembarang. Sinebut pahlawan putri. Edan tenan. Suarane apik, Mas. Apik. Raine sing eleki. Nek pengen apa ya dicet kono. Lema apalan pirang dina, Mas? Hah? Lema apalan pirang dina? Ya wis enek 3 tahun. Tak kira 2 dina, bae malah 3 3 tahun. tahun ra apal-apal aku. Ya. Ayo. Sriuning mustika Tuban. Semangat tekan loja-loji iki lho. Dulajoli. Dulajoli. Sri Huning Mustika tu. Marai. Ora. Arep marai. Ora. Kaya pinter-pinter dhewe Mboten Pak, mboten. Aku wis hafal. Sriuning mustika Tuhan. Tuban. Oh Tuban kaya Tuhan iki lho. Tuban lho. Wong Tuban yo anu nyembah Tuhan. Yo. Bener iki. Jan, kok omongane kok lunyu men Ratu Tikus iki Jan.
bendina mangan lumut ben lucu. Ketoke blangkone kok kurang forem tengah jeng. Oh iya. Ah, ngeten sae niki. Niki nek usum udan-udanan aman. Kok iso? Lambe ra teles, irung ra teles, enek terase. Lho. Yo lagi roh bengi iki aku. Nyapa? Rai enek empere. Ya. Putra Kanjeng Sira lawe. Alah, bapak gantenge kaya kene. Wah, kemayune. Kemayune iki lha. Alah, rumangsaku. Alah, ora enek sing ngene. Ora dienekne. Kok ngene lho? Ora. Kok ngenekne to. Rumangsaku. Terus Tuk gong prang. Duk pranggung. Duk pranggung. Marai ya. Ora. Lho sing bener ngono kuwi yo. Melok marai. Ya ora. Tapuk ngene. Lho. Tapoke ngene lho. Ngene lho tapuk. Tapoke ngene lho. Oh, ngene, Ding. Iya. Tuk pranggung bojone goro. Ngebelo. Bebelo. Maraine sing gandrung piye? Enggak wis ya. Gandrungo nek pengen Ora. mau disilah ngono. Ganteng ra ndek pacar ngono. Awakmu iki. Aku. Kae lho rupane ganteng radang payu-payu. Nek karo kowe wajahe piye to, Dal? Yo mirip to jane. Kowe karo Akbar? Mas Akbar? Mirip. Jajal jejer. Tekok karo penonton ya. Iya ya tekokne penonton jajal. Ngono masa jare biyen laire kembar. Nah. Pripun? Jajal. Tekone. Wani buktekne nek ganteng kowe. Wani no. Jajal tekokne masyarakat suara rakyat suara Tuhan. Pripun bapak-bapak? Pripun bapak-bapak, ibu-ibu? Urung takon kok disauri. Kacang urung takon kok disauri. Ayo. Bapak-bapak, ibu-ibu, kula karo Mas Akbar ganteng ndi? Mondol karo Akbar ganteng pundi? Mosok ganteng Akbar. Kowe penonton kono. Iya lho, suarane balen Akbar. nang sebelah kono lho jajal. Sebelah kono apa piye? Sing sebelah mriki. Kula karo Akbar ganteng ndi? Padha kaya nyari padha. Oh sing mune elek ditok-tok. Sing elek Kono Pak Lurah. Pak Lurah. Pak Lurah. Heeh. Kula karo Mas Akbar ganteng pundi Pak Lurah? Padha kaya. Oh, padha bagus. Pak Lurah iki jujur. Ora perkara jujur wong sing kena dinyang mek kowe kok. Balik perkara anggarane to iki. Perkara anggaran kok iso. Oh alah. Kalau aku bae meng sing kena dinyang aku tok. Ah, Ayo, teruskan. teruskan. Bebelo Wiratmaya. Sik, dipasne. Bebelo. Alah. Kowe iki digenderi lho, Pasne rada cedak. Rada cedak karo gender. Rada cedak. Bebelo Wiratmaya. Pinter. Pinter iki. Pamburung. Marai nek. Ora. Tan murung Sri uning gundul. Gugur terus dipotong rambutnya, dadine gundul. Oh iya. Terus Dadi kusumaning bangsa. dibacotke nggih, Mbak Kela nggih. Gawane napa nderek monggo. Monggo. Langsung gawane mawon mboten napa-napa. Ya. Yuk buka celuk, monggo Mbak Kela. Oke.
mesti